Iki piye to, Di? Jare Pakno mbok gam ra nek 2 menit ndelosor. Lah tapi kok malah kowe sing pencor. Kowe ae itu sing gak eruh iki. Pakno mang asline wis ndelosor, cuma tak dekne eneh. Lha nyapa? Saiki tak tekoki. Tiwuk apane Pakno? Anake. Lah nek tiwuk bojoku, berarti Pakno apaku? Maratuamu to. Jane yo genah. Ngono dik tekok. Lah tapi po yo enek maratuwa ngejur mantune koyo ngene lho. Martua gati yo ngono kuwi to, Ndut. Mosok gak paham kowe iki. Sak gati-gatine deloken to. Raimu lho remuk kabeh. Pakno bukane ngremuk, Ndut. Cuma ngetes nyaliku. Mantuku nyaline kaya apa ya? Akhirnya dites. Lah pindone karo gembleng aku. Ben mantune iso ngadepi kerasnya kehidupan. Nah, goblok lho. Wong raimu moncrot kabeh ngene kaya si panggae grek iki. Apa mang? Andene jek sambat. Ngono nyapa mengrang gelem mlayu. Mlayu matamu iki genalawan mbok tutupno ek. Emang asline ape tak buka di. Tapi kleru ngancing. Iki jenenge padha ae ndeng-ndeng. Mataku kok saya suwe saya kelamun-kelamun Ndut. Nyapa matamu di? Ngene gitu. Bayu. Lah iki lek gak musuh es batu kaya ngatasi tadi. Ya tukoran Ndut tak ngono. Lah kowe iki le bawaan merintah atasan iki piye to? Ya bener Ndut iki atasanku. Tapi nyawang bawaanmu iki lho. Masa remuk kaya ngene es batu dhewe. Panggah ngrepotne aku wae iki. Wis entenono kene rasane ndi-ndi? Arep kok nang dineh. Mataku ora ketok blas iki. Iki tangi kro es e. Jadi mbok tukone es batu. Lah kok malah mbok tukone es marimas lho. Tuku es batu tok gak oleh di. Tuku marimas tok ya ora oleh. Oleh komplit ngene iki. Lah mosok karep grujuk nang motoku. Ya ora to di, wis to manut aku. Nyo, mbok kompres dhewe apa tak kompresne? Lah wingko motoku gak malah mari malah abuh. Lah nyapa? Nek upasmu iki to, ora tau sikatan kok. Ya malah ndang cepet mari to di. Wong iki lho enek jopone. Kowe lek wis tak omongi nek keluargaku iki ndukun kabeh, pamane dukun kondang e. Kondang ra payune maksude. Piye sudah? Ayo Mulai iki, Ndut. mulai piye to wong awake dhewe jek duwe tugas balekne KTP ngene Mbak Yul kok Aduh, dasku napa ki? nyapa di? Ora ngomong Ndut. Oh, migrain wi. Nyo, iki ndang juntal. Ora ndas, Ndut. Petengku bae sak loro iki. Ora kaya ra ngomong sembrono men we. Kakean mangan pedes paling. Nyo iki lho ndang diombe. Lek ndang mari wetengmu. Kok weteng to, Ndut? Sikilku sing jarep kabeh. Delok to, gak sama aku lho. Ah, sikil jarem mek bingung rasa kuatir.